Sang Hyang para tamu kakung mewah putri, sinambi foto-foto acara kula alajengaken nunenjih kirab Kanarendran. Keparenging jumeneng temanten sarimbit saking sasana palenggahan tumuju panti busana saperlu ngrucat busana Kanarendran santun busana kasatriyan kapapak ungeling gambuh saha kairing sang Suba Manggala. Maduma Sukoharjo, Indonesia. Murwani mongko panglipur iramaning campur sari nenggih prokadang maduma laluri budaya Jawi murih bisa angrembaka gawe seming sesami yen kapnyarsa saranipun ngerlokaken
Wus prapta ingkang tinuju Sang Suba Manggala sigra hanjengkaraken temanten sarimbit. Jengkaring temanten sarimbit kairing ungeling Sri Narendra. Regu regeng hamerbawa jengkaring temanten sarimbit saking sasana palenggahan tumuju panti busana lonan genya lumaksana Sri Atmaja temanten sarimbit kawistara edi endah pabarisaning kirap munggo ing ngarsa Sang Suba Manggala dasar ayu Slistyawarni busanane ingkang sarwa prasaja padane sangsaya ingkang sarwa sembada sinten ta menika Sang Suba Manggala Suba Manggala none inggih Mbak Yu Wiwit Endang Susuki ingkang mijil saking laladan Ngampel Boyolali kaderekaken satriya sakembaran kembar baguse ya kembar busanane ugi kembar dedeg piadeke lamun Cinandra kadya Jambe Sinegar sinambung ing Puri putri Sri Kandining Negari ingkang Sulistyawarni sunaring netrane handamar kanginan aseme tansah hangu jiwat ora mokal yen to padha hanyaketi wus prapteng ingkang tinuju temanten sarimbit wonten ing sasana busana saperlu ngrucat busana kanarendran santun busana kasatriyan sangya para tamu kanggo miwah putri kirap kanarendran sampun paripurna kanthi boten wonten pambeng setunggal punapa ing salajengipun nunjih upacara sumene ewondene upacara sumene kula aturaken dumateng panjenenganipun para kadang seniman BCB ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Raka Mas Danang Bolot panjenenganipun